kelompok bangunan. Hai konco-konco, koyoke kowe lagi seneng banget. Apa kowe arep mulai saka tamasa sekolah para bayi? Oh, telon. Wow, kowe seru banget. Piye caramu mulai? Apa sing kok pikirno, Ethan? Oh, Flying Fox. Ide apik banget kuwi. Kuwi betul. Kita butuh kelompok bangunan liyane kanggo nggawake material. Charlie, Edgar, Ethan butuh pitulung ing gunung. Dheweke lan para bayi kejebak. Apa kuwi bisa nggawake material kanggo sistem Flying Fox? Hai konco-konco, matur suwun wis teko cepet yo. Apa kowe nggawa material? Mantap, kita bisa mulai. Saiki ayo mulai kerja. Awale, pasang dhisik tiang-tiange. Ethan, apa kowe bisa ngetekake tiang ing kene? Para bayi, apa kowe bisa nulung Ethan? Kerja apik. Saiki Edgar lan Charlie, kowe bisa masang tiang ing kene. Iki panggonan sing pas. Oke, isa bisa kok iki. Kerja tim kang apik konco-konco. Bayi Charlie, apa kowe bisa ngentokno krenmu lan nelake marang dhuwur tiang? Ojo kuatir, kowe bisa. Ups. Ora apa-apa, bayi Charlie. Jajal maneh. Nah, kan, kowe bisa kerja apik. Mantep banget. Saiki wayahe masang marang ujung tiang. Wis ape mari konco-konco. Oke. Saiki pasang keranjang ing tali lan uncalno marang Ethan lan para bayi. Mantep. Lah kuwi. Kowe siap, Ethan? Saiki? Sopo sing arep ngawiti? Aw, ora popo bayi Charlie? Piye yen kowe bayi Francis? Tarian, Charlie? Wah, kowe katon seru banget. Pemandangan kan apik. Wow, kowe kendel. Seru toh? Kue grogi? Ojo kuatir, timmu bakal ngamanake kue. Oke Charlie, tarian terakhir. Oh. Kue ora katon api, Ethan. Engkono sih. Iya toh, lumayan toh, Ethan. Oke, seneng banget kue Bali. Kerjokan api.
Misi wes berhasil, geng. Wayai mulai. Sampai ketemu maneh. Kelompok konstruksi. Apik banget pemandangane. Desa mobil kabeh wis padha siap kanggo Natal. Para kelompok bangunan lagi seneng banget. Hei konco-konco, apa kowe bungah amarga Natalan? Bener Charlie, bungkah iki obah. Apa sing dilakoni elf marang kertas bungkusan ing desa mobil? Sik Suzy, apa iku kowe? Koyoke akeh sing kudu dilakoni sadurunge Natalan. Suzy, jare Charlie kelompok konstruksi bisa nulung. Apa kowe gelem? Wow, para kelompok kuwi bakal bundalan gawe mesin bungkusan. Wis siap gawe konco-konco? Iki fondasi mesine wis mari. Apa kowe bisa masang conveyor belt, Charlie? Oh, koyoke conveyor belt kabotan kanggo Charlie. Charlie, mandeko. Iku dudu conveyor belt. Iku ngono ban caterpillar gone Edgar. Muga-muga bagian liyane luwih tepat. Kerja tim kang apik konco-konco. Mesin pembungkusnya wis rampung. Apik. Saiki ayo disambungke kota iki karo iki. Wis meh bae Billy, nyuwun titik. Nganan titik sempurna. Koyoke ono sing ilang yo. Edgar, kowe nemu apa sing kita butuhake? Wayai jajal mesin pembungkuse. Hadiahe ora ono mangkoke. Aha, koyoke kita wis nemu maneh, Billy. Api Edgar, kue ngerampungake tugas. Keren banget. Yen ora ngene, Suzy bakal suwe. Ngomong-ngomong, kue kudu bali go hadiahe. Saiki wis dibungkus.
juicy bener. Matur suwun marang kue Ethan lan Edgar. Santa bisa ngumpulake hadiah lan ngirim marang bocah-bocah. Lan pitulung saka wong gerang.